mau tak tibake mari kangen kangen. Mari kangen ya, mari kangen Swadi Pak Narto Sabdo di saka masa Sukirno ya. Nika dalam Sukirno jalan Bangka Sukirno masa kaping kali kaping 11 Parsos Yuswara Jakarta. Sugeng dari mriki dalam kondak saking negeri Sakura nggih. Arep maupun pari penting mari kangen nggih sampun lamuraken katur mateng Rong Ibu Kanjeng Gusti Pangeran Haji Widodo Kusuma Pangarso Yu Suara Jakarta lan karyanipun para rapuh dalika sedayanipun nggih kesampun kuwatoraken ya kangane pancen sawetara kahanan sarwa hubungake kangane ya to tenan wis to awake dhewe iki nek mikir kahanan iki marake ngono aja digagas aja jet kurang ayo gak nyang awake dhewe ngono ya wis to iki nek guru sing salah ki sapa wong pancen hukum lan jek wis to hukum ki ora jek ora adil ora lain wong akeh modal wis to bengok-bengok turun dalan minta keadilan menuntut keadilan orang itu sebabnya hukumnya itu orang hukum digodol tinuku apa menehan hukum itu berhubungan kita yang berpolitik ya suatu hancur atau piye ini jadi jenengan ini pernah berhukum ya tak kok sing ahli hukum kok digawanya berpolitik ya gaya mulek karena kaya obat nyamuk kaya per-peran orang petok-petok orang rampung isi ngomong ngejel-ngejelan tak pikir-pikir si marai geger marai ngejel-ngejelan itu mau menolong si marai itu si marai apa nah aku si marai kan payone gedung-gedung karena kaya irahan mati seperti udah kurang itu ketua kapan dong itu irahan gedung DPR ada nih kandung melenu ada orang kaya dasar mati seperti jangan tadi buatan mah ngono terus malah lampimu ya penggunaan yang berpatah krono dasar saya kulit dasar cerewet mungkin ada mau serius jadi cerewet pula ya wong pancen bago kisane yo mung isan mikir tekanku mulane aku nomor masalah aku iki mbok arep didhewe era kowe lah iya aku iki lho Dewan Perwakilan Rakyat sing ngomong jare DPR dalam perwakilan rakyat apa DPR itu Dewan Perwakilan Rakyat aku yo padha wae dalam perwakilan rakyat ora itu bae wong aku yo ngakili wong sepira-pira pengunek-uneke wong sepira-pira nah kuwi tak tampung aku sing marah ngono lho terus demi rakyat ada bukti ini sama gaya anggaran duit aku mutlake itu kan aku itu duit ada yang ngetok alat kuku ngajak kawin wangi ini kan mau hujan alat ini orang ini tak tekati percaya apa demi budaya mulai ini nanti ngomong ada baju-baju berarti lebih semangat aku tenan gitu aku orang-orang aja ngecap orang pamer dan banyak anakku orang kemarin nyopet nekat aku nyekal mayat larang orang kita bisa nekoli ya ora gop ini ngono apike nggon pemayangan warase dalang nek disempuyung karo penonton iki benere ngono iya iki ya bloko suratnya ora entuk panjenengane para kadang-kadang penonton lah ngopo to ora wis nek opat
topan jute kok kowe najan rono barang iki. Nah jroning ati aku ora golek apa-apa iki katresnan rek. Kok ora perkara mek golek duit terus. Nek kala mangsa dalan iki nggon budaya, nggon katresnan. Kuwi kudu dinggoni. Pancen. Sok kala mangsane, aku metro nggon perusahaan gede Pertamina. Oh ya tenang. Aja takon dosa, oke tenang. Kuwi nek golek sandang pangan, nek yo ana prat-pratane kapan aku ki mayang, ya kuwi kudu laku-laku mergo kaya bengi iki. Ki sakit cinta etone gawe kang Masku. Mas Widodo Purbo Kusuma wis paring dawuh. Mas Mantap, sampeyan nek nulis Jepang wis ora sak syukuran ngendi ngene lagi semarang Jakarta bae. Nggih Mas sedika dawuh. Ya tak estokke. Iki jare sing arep syukuran wong pirang-pirang. Nek aku eling karo Mas Widodo. Loh, ora aku yo. Ning kene berapa pisan aku ora golek duit. Nah. Ngono ya. Jono. Terus saiki mayang gede kanca. Gede jujur ngene mayangan apa njaluk duit. Ya. Ora bakal iki katresnan. Tegese awake dhewe wis dadi kula warga. No. Oh, dadi ora kudu untuk duit ora. Maka tak ateke mau sore aku ki mayang ning RRI. Coba. 24 jam 24 menit aku malah tombol 10 yuto di lho. Megane apa? RRI yo kan duwe ragat. Pun kula ragatane. Wong yen pun monggo Pak RRI ngajari. Tak tamake ning ndi iki dolane sing gelem RRI Semarang. Yo wis. Aku mlayu ning Semarang. Oh. Ngono kuwi lho kagare. Dadi seniman kuwi ora mung duit tok. Yo duit yo ana digoleki. Ning pindhone yo kuwi perkara budaya jejeg lestarine budaya. Iki dolek tenan. Oh iya. Lanjut. Panjang apa kagare. Wong jenenge disebut dadi dalanan tanpa pemangkat kudu dilelek. Apa kali sing penghargaan apa kudu kemati malah penghargaan mengati-ati malah kali kadang ngarang-ngarang lho ngono ya monggo Pak monggo ora hati-hati malah bujute ya kerang-kerke apa awek ya tutuke gak iki aku saka pangundute iki yo raketan sepisan-sepisan iki pratokan itu enggak ada pras menang bawa ora minggat blek tok jangkrono kene buka kene ayo ora tak proposal aku maju ayo buka ndi jangkrono arep pratokan itu ayo no buka no ayo aja pramila sago aja endo buka yo ora rumangsane mak blok-blok kanane brayan kuyung. Ayo tanah, nah. Bukan no. Ini apa? Tuk. Rumangsane perintah-perintih. Tenan. Arep golek kletik-kletik. Kletik. Ayo, jangan sisa. Anu bagene, nek turu larak buka. Wis. Mantep ya apa? Ane kan kok dene malah masalahnya buri karo mengestoni kan awake dhewe lagi mengestoni kok mandi iya dia apa Bu wono dhewe ini Pak rakyat sepisan we nama-nama apa sih mau dandan lho apa Mas Petro dereng mireng Allah tumujipun sisih piye menawi sampun peranganipun menika kula kedah nyekar pati kula wonten mriku oh aja krono ning ndi film bukan surem aduh aja ditantu ini cekik kok ada piye
Apa barang? Oh iya. Orang pedot nyawane Mas piro-piro. Lamanipun rak 3 to. Iya. Setunggal nggih Jawa. Kali nggih kula kali Banolon. Kurang jadi sakit. Nggih. Nggih, kalau paringipun ngaten nggih sak gaduh-gaduhipun kula paling mboten budi. Ya bayu para ati nglajengaken. Ya ora apa-apa. Dadi yo kita kudang-kudang toprak iki dalan enom. Yo iki maju. Sing tegas. Nah. Ya, apa sekarang tenage ya. Senengmu wis sing apa? Ya, Mas Jarwono telepon kula. Heeh. Muduna ae tibane ngati. Malah iki ya wis ngerti cacam dadi. Wis apa-apa. Ben, kok nek karo tak benake. Kok bumbu ning kene kok. Ajar betul. Yo. Ayo bintang tono. Lalu pakai pun bantu sih. Yo, Sesuai anu Yati wah, kalau iso-iso nembang nyuwun iki yen pangapunten ya ini. Memanismu ape. Sing mujiran ngono mesti iki kok. Gawe ro citemu kale lembaga yang mana itu bukan kaya mati tsunami pokoknya pun musuh lo belum sisih kiwa nih jadi yo ngeres tenan. Wong kuwi nembang yanine karo bingung. Kira-kira matur nuwun sampun dipun bahasaken. Niku pariatan. Ya ora apa-apa wis ta. Cukup. Wis, cukup. Aduh, cek wae dirike. Ya ora apa-apa ben matet direk. Ibarat gunung Ibarat wong numpak artinya suara teman-teman kalau mahal lah itu pantan ya kan dikiri suara di mahal cuman kok terus ya lumangka
Dindang Semarang akhirnya tak yape oe tapak jaran taku miring oe tumbak godhong arane piting oe ndoni arane maling oe turu mengkurep karo jengking ya ngane wah iki mau Dindang Semarang ya mbok saiki diwalik pelok iki mau ana sing ngersake yo lagu jaman edan iki tak aturake para pamirsa pandemen Radio Suara Jakarta ingkang dalem menika pangrawuh ingkang kala langsanipun radio lan dalem ingkang kepareng mirengaken matar Radio Suara Jakarta ing bijak badhe pun ambalipun siaraken kaliyan Radio Kayu Manis Mamit matur nuwun sanget ya menika mangkandha sesarengan ya terus saling mengisi kangge mulane aku wis kandha karo anakku Prato karo anakku Janrono wis tak serake ya kuwi Sidi Broto Yudaku wis 27 teping sing kuwi ana rong apa kuwi 4 jam 12 menit kita kae aneng iki kok teping dadi aja dilong iki butuhno ning yo kuwi upamane nek arep yakin mari nganti tekan malam Senin anggere wiwite jam 09.00 enteke kok mesti jam 10:30 bengi wis berkane yen iki wiwitan yo ngono oh iya persis jam 09.00 aku mbak panggung jam gede wis pokoke wis 24 jam aku kon lereng ning malah timbung setengah jam ngono ya mula ben wiwit saka Kresna Teta Duryudana jebul tanpa nganggo jeda ora nganggo lereng oh iya ben ya bali disiake wis monggo Mas Prato Panuju di Jangrono upamane radio-radio ngendi arep nyiarke siarno ora apa-apa lillahi taala aku lahir batin aku ora bakal nuntut apa-apa kalian
nek ditiru kok ditiru piyayi ana wong seneng alhamdulillah aku malah seneng. Sahabat aku kok ditiru bocah aku sare. Aku golek meneh. Dadi malah idiku kene iki terus iso mlaku. Oh nek ditiru. Ya. Ya. Ibu, pelotan lagu jangan kan. Karena pun Sino menyanyikan dan pelotan coba. Iya, lagi itu tak boleh. Melu. Akan namun kiri, namun ayo, ini jurusan kerawitan. Kita kalau nulis kendiri bapak dulu mutno kabeh. Nah, ini bukan kaya. Itu gak sakit. Nyatane isi yang memperdulikan. Sedang diramuke, gawe. Ini jadi jualan profesional teman. Pancen anak itu lo banget. Terus saya buat anak lo jangan banyak bareng sak kali buatan betul. Contohipun anak kakak ini jenenge Dana. Niku boten kodang dalam jalan nika. Niku kula jak maya nglakone nggih Ramayana. Oh dheweke nggih apa nggih ngerti. Kula jak maya sakjane dadi wong loro boten. Pak, kula tak maya ki anggap mawon. Kula tak wiwit Arman kok Arman apa terus lajenge pake. Oh dheweke niku maya sak jam Arman duka aku nggih mune. Berpaling berpaling lo ngajuin jadi itu sih kami ya jangan ini jangan nomi anak lagi ini jangan nek peranggagan jadi peranggagan kesana bapak pun loh bapak kesel tak lereng loh bapak kesel dia pernah diairkan pak nanti panjir mungkin nek pulau majem kalau bapak sakitari pun apa pulau ini majem sakitari pun yang kodong baca nanti gunanya pak terus kalah lo tak tilang kan ya sudah pokok aku jadi kan juga ngerti itu aja kan ini aku kan joke aja wes gak bisa ngomong sakatu pokoknya berbisoi pae kan ya yuk nembang nih ya yuk nembangin nih zaman dekat suara berjejimang gimana nih? Alah suaramu berjejim udah serak ayo iya kata kese ewo ayo emang budi ngeluhkan orang tatan yang tan melu ketuman melek kaliran mekasan nipun ya terus dilawan kerso
Agil. Oh, lagi kulikan anak kulikan nomor 6 anake yo loro. Pun. Wah, anak wis rampung kabeh iku kula kan sawelas. Kula tak diriyo aja ceketak karo untu. Kemruyuk. Nah, yo semange ra ngono kuwi. Mulane kuwi. Maka kula cekaken jamane dan. Yo. Kursi-kursi ku rebutan, rakyat cilik dadi korban, jare jaman reformasi ning korupsi malah dadi dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajo mundur. Ngerti hukum jebule ngrusak tatanan, dobutuman duit cukup-cukupan. Jaman edan sing edan lali pangeran. Jadi mau dia ngabake kuping kan wabah lho aku ijo ya kan itu ya aku perempuan tuh tak gawe tempat tak kotakake dadi kaya ngono kuwi oh iya ya tetro iki kae ndono ra nopotan ya yo saiki tamu dilatih iki tutuk ning ngono ya ora apa-apa coba ngadep penerusan ndoro apa sing dikesake ndoro jan kok karo ndoro mati lho Kapane kamane harapan bangsa
pangabekti kula kantu iya iya kadang-kadang kula tak kompok Kakang Solo Wibowo kanthi karaharjan kakang iya Raden Ayu berkah itu paduka Raden Ayu Bratajaya Raharja Wiswanatya kakang itu apa cek kakang iya Raden Ayu Rasa Kandi Wiswanatya pangabekti kula kantu iya tak kompok lah kakang kok pengasan ngatiku kakang kepiku katur kakang durung adiku wong ayu larasati yo pangabekti numpak tampa ndadekake gedhine atiku piye kakang kabar wicara kandhen ya pamujimu yani ora marangan siji apa syukur kakang nanging aku mentas bayani supengo kakang kowe ngimpi apa larasati rikala malih syukur kasih oh iya marji pakliwon ya kowe ngimpi apa aku mimpi wicara kandhen kaya kesakitan gandeng ya peneng apa ya kakang ora susah iki werna-werna larasati wong impen kuwi tenggange wong turu yen kowe wong mimpi ya aja turu ngono wae kok angel nanging tulan ngono jare impen mau ana tegese kakang ya wis ora perlu pikir sing dawa-dawa Doro mati untuk wilujuk inggih Kyai Semar berkah pengestu dika Kyai Badranaya kakangku sajak sumengko keneh lawan padatan jalur apa kang dadi wigatine kakang morenggan matur kakangku Raden mugi dados pengkawulan malih-malih menapa sampun kadyan para paduka adenan sing mriku iki amargi sampun boten wonten ingkang kula tulih malih kadyan paduka adenan jumlah ingkang dadi saged paring sanggantu kula menika kepengin ndadosaken kedemangan Widoro Kandhang menika dados kepatihan nanging pistonipun awak karo dengan menika dereng wonten mulunging penggalih ing neraka suku Mandura memang sinipun Dwara mati dinten menika kula daya-daya lumajar sowan wonten Kadipara menika pangajape manah kula kepengin badhe nyuwun sabiyantu kados pundi Raden mulih kasebadaning panjangga kula menika Raden soroting pandang sumuh amarga june pasareyan mane watu kalingan sangya amanah wong sumungken kule sang kakung repo kanon putira babu yani mageman piraten tibran kaya yung ulun tada ulun tada runte wonten dawuh Raden kaya ora payu kaya to berkuparing dawuh para kene cukup ayu to metu ana sak jabane kasatriyan Madukara mangkang sing bakal paring dawuh
mau baris kang prayitna abiya sawet wong ing loro pati utuh wonten timbalan iki ada ora tuh vokal kang kaya mengkono kuwi mau sisip sepikire kakuangan kowe bakal ngrengganake wong kandangan apa kowe ora eling yen ta uripmu iki mayuman Kakang Prabu Ndorowati nanging Widoro kandhangku tlatah mandura yen kowe duweni kakang mangkono mau yen nganti kowe berung patra mundur iso bakal gawe panggawe kekandangan antara Mandura Ndorowati apa meneh sambungan lawan Si Arjuna apa kaya ngono wis kok petung kanthi cakep pikir kanthi bening ngurungno sejarah itu aku ora bakal bisa nyanyi malah aja nganti aja lagi Raden kula sampun prasetya dumateng dadan piyambak menawi kula gadahi panggon ingkang kados ngaten menika kula boten badhe mikolekaken gesang kula nanging menika badhe kula mulyakaken para kawula Widoro Kandhang utuh kowe kena tak kandhani apa ora Raden menawi kula boten kasebatan langkung prayogi becak kula lampahi kelakon panjangan Raden Sundari kula Raden sampun ngantos paduka Raden paring pidana kaliyan menawi paduka Raden kemana malah kula panjenengan sirnakaken kemawon kula boten badhe kawulatan Raden sumangga pejah gesang kula Raden sambung bancuk take Kakang Udawa kok jenenge lara awakmu sing penjang kamu kurang-kurang penjang bakal tekan mati mong jaya Kakang aku memang karo kowe sedulur ngomong kowe Kakang Udawa Larasati wis to ya siap jujur duweni rasa masalah kuwatir tak sandange dhewe malah juri beti karo pun Kakang Ben aku pasrah hati karo Raden Ajuri yen pancen pati nunduk kalawan Raden Janaka ora bakal tak omongake Kakang kowe wonten dawuh Raden wis Jawa dhewe ora susah pengatur sing akeh karo Pangeran Arjuna yen pancen panjenengane Pangeran Arjuna ora biyantu karo yo wis terima
Bono pengerangan mulai lekjam mengarah kamar dimulai sati biye kerana koyal urakan nah kali-kali setelah kok pengerangan mulai kelebihan kalau wis terima untuk aku sembilan berarti padu komuniko palestin padu komuniko wanito sampai ngantos kasih yang dan perkaris pulau meniko ketika pun orang winasi meniko betul baik-baik yo mergo kuwi perkara kang gedhe aku arep kepengin ngrangku dasaripun nopo aku wis kepokaran iki karo kowe kakang untuk nalika aku sing cilik sapa sing gendong aku ngomong mrene paribasan yo kowe aku belum bisa males kepecihan karo kowe kakang tuh terus kamu kepingin malah kinten meniko kula ketimbali wonten negari Wiraka ya wis aku wae sing bakal mandan gawe ya mandan pangeran Arjuna ora gelem aku karo wis aku wae itu ayo ganti para tak tukelan pripun terisik kan sampeyan ngomong rokok kalah kok sampeyan kali garwa sampeyan Roro Sembadra panjenengan dereng-dereng kok mboten dipun penggalih piye Kakang Semar pripun piye Roro Sembadra ibune kula kok malah ngewangi to akeh pun jenenge akeh niku jeneng wong ora lali karo Purwoducina ora ketembang ahli sumber ketiwasan itu bener mungkin orang ngantek kelalekin lo bukane bakal semoko nah bojo kemayangan sampai di bojo kita Sembadra niki tau eling karo lagu-lagu wong liya kula nggih nekseni kan gawon ku cilikane sing ngomong dawa digendong kewar-kewer ngalor ngidul mongko nek nangis denginging nek ora sing meneng-meneng dawa dikokon nyandi wae dawa makan ora dan saat ini kan garap pengen karya lagu-lagu itu napa keren ayo betul Pak Diri sampai wisin to jane piye seman boten sak piye oh sakniki kok panjenengan kula dereke tekseni lelakon iki ning sampeyan aja pribadi mangke sampeyan pribadi malah kulirangan pun kajenge kan garwa mawon etok-etok sampeyan ora ngerti kok napa